Rek, nek saumpama kene les privat nang Pak Badri, kan kene ora paham. Ya wis ora apa-apa daripada kene tambahan. Ya wis, apa-apa soalnya emang aku. Ya wis emang ora Pak Badri. Ayo. Pulau kalian-kalian aja les privat jenengan turun apa boten? Nggih, mboten napa-napa, tapi bapak iso pas kemis bengi tok lho. Nggih, boten apa-apa, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Atur suwun ya, Pak. Nggih. Rek, ngerasa kok gak enak itu kan les privat itu. Ya wis wae apa-apa daripada jadi ketambahan. Ya wis kuno daripada aku nilai awak dhewe elek. Ya wis. Kok gak ono sinyal yo? Mungkin kebetulan ae, kan iki ya wis bengi. Nek ngene ora iso ngabari Pak Badri lewat ya wis teko. Ya wis ora apa-apa dinteni ae wis. Oke deh. Nih, Pak Badri itu ora apa-apa ta, kok gak koyo biasane. Wis fokus ke pembelajaran ae wae. Nek coba delok ning grup nasional dulu kami. Rek, sikile dosen iki lho ora nampak lemah, kayak duduk Pak Badri dan coba kalian metu siji-siji ae, tapi alon-alon bisa siji-siji. Yo. Ya wis mari menaku yo. Berarti ya dua terakhir Mbak. Yo Pak kok kan ngono, semua disikan. Bisa yo ayo. Yo. Badri iki wis bengi kula ngantuk dhisik nggih. Wis bengi apa wis ngerti?